Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur-sedulur Paku Bumi, iki kegiatan resik-resik eyang. Muga-muga kanthi diresiki, diuri-uri iki supaya awake dhewe kabeh oleh barokah Gusti, merga amal sing iso diwenehne marang panggonan sing dilakoni dina iki, yaiku nguri-nguri para leluhur supaya ben padha ngerti leluhur kuwi penting ya, penting. Jadi mulane kegiatan resik-resik kudu dinyanyi. Can anybody out there hear me? Hear me? Ayo padha resik-resik. Yang dan tapanane sik. Tontonan. Apa yang mau tontonan ye, gendok ki. Kan masih dan. Maybach music.